Lah, kula badhe tanglet puteran jenengan pinten? Sing niki nomor pinten niki? Nomor pirasae. Langen. Jadi ngeblank temenanan niki, Mas. Nomor 1. Niki nomor setunggal puteran jenengan. Fotone wonten nggih jejer sing nomor 1 nang dhuwur dhewek. Itu nomor kali. Oh, telu papat nggih. Itu sing nomor kali. Nika sing nomor kali nganggo jaket nika. Alhamdulillah. Nomor 3 niki nggih. Oh, nggih. Nomor 3 niku kaya mbae niku. Bapake. Sini ki. Wadine Kang Adi kali bapake niki. Niki bukan iki nggih. Nggih, Adi. Kakang Adi subhanallah. Wah, karo anaknya sekelalen. Kesupen kali anaknya. Nah, ini mawon mboten ngertos. Nggih. Makane kula matur kok diistirahaken kuwi bener. Alhamdulillah. Dinum, Mbah. Nih dinum. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Mbah, sakitnya pinten tahun, Mbah? Pun pinten nggih enten 5 tahunan. 5 tahun sampai tak ningali sepune nggih. Nggih. Niki Nggih slonjor sampai slonjor, mboten Mbah. saged. Subhanallah, ternyata mboten saged slonjor bae kaku niki nggih. Nggih, kaku semutan saking mriki dugi mriki ya. Niki tapi dicekrin astone Bismillahirrahmanirrahim. Nyata. Nek asale mboten saged mrika enten setahun dinten. Taune saged ten mrika wengkeng. Tapi miring mriko insyaallah saya saged dandani niki, Bu. Bae. Nggih, matur nuwun. Oh, kaku nek kesuwen anu nggih, ngatang-ngatang sakit di mawon. Anu sih. Bener. Ngeten Mbah jenengan niki agi diwehi hadiah kalian Allah nggih. Nggih, Berarti kan sabar temen. sabar. Kabeh niku nggih memang ujian nggih. Nggih, Wong lara niku nggih wonten kabar gembirane. nggih. Kabar gembirane napa kabar gembirane nggih jenengan ucapannya agi dikabulaken kali Allah nggih. Nggih. Karena Allah bersama orang-orang yang lagi sakit. Makanya jenengan sakit kedah bersyukur wonten sing ngrumati tesih wonten. Dadi rasa syukure tesih wonten nggih. Niku syukure di temenaken ampun ngasek nyalaken tiang sing ageng rumat nggih. Penyelang-nyalaken niku ibarat panjenengan niku sepaune saged kaku kados niku rasane sakit tapi nggih kados niku terus nekuk terus akhirnya terus jadi kaku nggih. Niku mungkin nek diongkek-ongkek sakit. Dipaune dawan apa pripun, Mbah? Riyen kula kan dagang sayuran muter-muter ngoten. Jadi pun terus apa niku sakit pun di pun mantun terus kan ngomong putu ponakan teng Jakarta nggih. Oh, nang Jakarta. Nggih kumat malih niku sukune mengkros anyes kambang riku. Mboten agem srandal Bapak anyes niku. Nggih, pun napa pun, Mbah. Oh, dagem sandale. Nggih, pun mboten usah pun harus niki mawon. Nggih. Terus kumat. Oh, nek saya saged mriko jalan-jalan. Ini rasanya semutan mawon nggih. Nggih. Sarap niku nggih, sarap tulang ekore nggih.
Riki kan Nggih. jenjol Nggih kan nggih sare mawon niku nggih. wong ajeng nggih tangi kaku sih ajeng ngadeg dan kula tak Tapi nggih latihan ngadeg Mbah, makane kan dhewe. kaku ajeng Tapi nggih belajar ngadeg tapi sakit mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, alam paksa. niki ngawur Pak Kone ngawur dipetal ngawur niku ngawur Pengaturan tulang. Iya iya. Iki harus dioperasi. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih niku butuh ramuan niku Mbah. Sarap niku nggih. Jadi sarapnya rapat. Paling ini obat apa sing dine obat napa wae. Obat paune nggih Obat warung napa apotek napa dokter? nang obat warung Oh, nggih harusnya pakai resep dokter, Mbah. Iki mengki matur kali anak wedon nggih. Kita matur kali anak wedon. anu napa niku sing yang bumen nggih anu obat Cina napa Oh, nggih iki mengki matur kali anak wedon mengki kan kedah kepripun. niki kados niki anu tapi pun telas Oh, obat online. Obat online itu. niku niki kan kula kan tumbas pinten nggih 600 Nggih niku nggih penahan rasa nyeri tok. Nggih. tapi Insyaallah. nggih dinumi biasa mboten Nggih, mboten ngefek. Anu obat karena obat penahan tok niku. nggih Insyaallah kula mengki. wong foto ajeng mantun nggih Insyaallah kita matur anak wedon nggih. Iku wonten sarap sing rapet kabeh niku seblok. Oh, nggih. saking mriki Nggih. mriki Niku mati kabeh niku. suku kalih Nggih. Darah. darah setunggal Darah tidak maksimal, kurang maksimal. Niku mremen mengki dugi weteng. nggih Aku nggih. Insyaallah. Nggih pun matur kali anak wedon nggih. Ya Allah. ibu sugeng nggih Pangestune nggih alhamdulillah bil alamin bae. Sing sabar ndongakno anake terus putune nggih. nggih niku kula dinten dalu teng griya nika putu kula teng kene aja Wis alhamdulillah Mbak Fepim pun sehat, mari. matur nuwun Iki tugase kanten jenengan iki mengke matur kali anak wedon badhe dikepripunaken monggo nggih. Jenengan ndongakaken anak wedon, mantune, sedulure kabeh. Jenengan pokoke kudu sabar, Mbah. Nggih. Men sabare men tembus mang ati men dongane panjenengan dikabulaken kalian Allah. Mangkene jenengan Rasulullah kecaplok bae dosa. Kayak kira mari-mari misal. Malah ditambah mari sisan nggih. nggih Pokoke yakin ya Allah, aku mohon kula nyuwun sing maune sehat men dadi sehat melih. Bisa melampah melih kados niku. melampah melih nggih dinten dalu kula nyuwun kalih Allah Nyuwune langsung nggih nyuwun kali Allah. Ampun anggo moga-moga langsung. nggih nyuwun kalih Allah Nggih. Pokoke salate nggih tayamum saged nggih penting niat. salate nggih ya mung kadang anu kadang niku kudu teng Nggih, alhamdulillah nggih wudu ternyata subhanallah. Alhamdulillah minyen pendangane iki sedulur sing pada melas karo Mbah sinten asmane Mbah? Salbia Mbah Salbia keburusan nggih. nggih bapake Prato Oh, Bapak terus nggih Mbak Prato nggih nggih nggih. namine alit kula Salbia Salbia nggih. namine Mbah Kakung sedene pun dangu nggih. sampun taun 1997 Nggih nggih.
Niki jenengan mboten stroke niki sena stroke nggih. Sanes. Sena stroke niki saraf. Oh, Saraf kecepit wau nggih. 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 Mangke tek matur kali. Rien nggih sak Jawa nate Jawa nu iter-iter ngoten. Nggih anu saraf niku mangke tek Tapi matur. pun kula pijetaken mantun tapi meng tangane mboten kali sukune waune. Oh, seniki malah sikile. Iki malah sukune sing. Yes, pokoke dinikmati rin, mangke insyaallah wonten hidayah, nggih. Nggih. Oke, matur kalian anak wedon. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam.